berbahagia. Bareng Doi Ajeng di sini. Barang laskar-laskar Dwi Ajeng yang lagi bertugas. Disayang ora disengit dia sun kawin karo si lagi bengen ajak kelem karo kita, yang arep milih ganteng lagi bengen nangapa ning kita kelem. Baju tertinggi sebuah pos Australia. Lagu No Christine si paling ayu dewek Mama Yoga yang lagi berbahagia. Mama Jahra bos wedus yang lagi berbahagia masih bersama Dwi Ajeng di sini. Wong larat melakuning dalan kecipran, orang gawa sedan cuma gawa badan kepanasan kaudana. Nanging harga diri wong lanang sing dadi laki najan cuma andon ning umai sirah, ora sudi yen ati sudi lelara. Nyata terang-terangan ning kamar wong loroan, kita kudu pegatan najan metu awak apa. Dimanja orang dilelara iya kelawase rumah tangga, yang arep milih dunia lagi bengen aja kelem karo kita, yang arep milih ganteng lagi bengen nangapa ning kita gelem. Dudu wong suki sundu wong ganteng nangapa sirah gelem. Kanjen bareng Kang Dimas wong Kuliti yang lagi berbahagia. Raja Masih bersama Dwi Ajeng di sini. Kanjen bareng Kang Dimas wong Kuliti. Wong Kuliti kita wong melarat melaku ning jalan kecipran, cuma gawa badan
dan kaudangan. Lagi wong welini Kang Jen, bareng Kang Dimas yang lagi berbahagia, ditarik kembali saya. Najang harga diri, wong lanang sing dadi laki. Najang cuma andong, ning umai sirah, ora sudi yen aku sudi lelara. Nyata terang-terangan, ning kamar wong loroan. Kita kudu tegakkan, najan metu awak abang. Dimanja orang, dilelara ia, lawas rumah tangga. Yen arep milih dunia, lagi pengen aja gelem karo kita. Yang arep milih ganteng, lagi pengen nang ngapain kita gelem. Pasira gelap. Batur kesuhun, kanggo Kang Jen, bareng Kang Dimas Bobol ini.